Wonten sering karen indah wae ranu patasi dewean apa ora wedi timbangan jur kula gelem ngancani asik topil uang lagan golek momongnya niki blonjo napa mbak yu badhe pindah apa mas sampeyan ampun usiwa pulang rana nyaran bosan masa sih pasar pae kowe perawan rondo kanggoku rapate penting ning Semarang mas buku telan apa teng Josumawan ya peranang sampean kempleng tenan iki tenan mata wase Mbak Ayu badhe tindak pundi tadi karen tindak wae ra numpak taksi dewean apa ora wedi timbangan jur kula gelem ngancani rondo kapotan ayan kurung enggal-enggal rencang kapan mama mangke kula pijeti asik topil uang lagan golek momongnya
kasih ya semuanya.